Apa bukan apa? Lendir toh. Alah kita lah. Utang punya. Oke, Pak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereng kok. Ceritanya kita kedatangan tamu lagi. Madika lho, Jan Dik nek ngidul mantaku gawa ora. Wis moh. Wis sing wong kidul kon ngalor. Astagfirullah. Masa pe tiba adik ngono? Alah telepon muni ngono aku. Wih, Oh, alah tadi dik montor. aku iki ngarep-ngarep montor. Aku ya kaget sama Agun. Piye? Diceluk to. Cah, montore dikangen balekne. Arek aku udah balik sih. Nah, aku ya pikiran to. Ya. Digo los kuwi. Rong dino lho tak bawa lho. Pikiran Aku lho ora mulai motor lho los. Tak kok kuwi. Tenan aku. Motor. Jadi kemarin wi montore kocel kan bane bocor. Terus di montore Dika sing nganggur, akhirnya montore Dika digawa takon gawa kocel. Ki motor kocel wis ditambal. Ki memang cair Rene. Ki Rene iki anggere iki mesti peteng nun nyapot anggere iki mesti bengi. padang kerja. Wis itu berat toh? Itu berat. Ada ndi? Uncal masih. Anu ya, latihan netro. Wah, omong kamu ora gablek duwe nopo. Kira sak. Udah delok ketokno duitmu. Wong ora. Iki yo nomor cedok tuh. Lah. Kan kemana? Ya nomor cedok kok. Lah nyapa oleh ora to? Oleh. Akai lho. Akai ya. Mah. Oh, saya mau kayak jeluk es kok. Oke, nek. Ora nek. Lah iya kok sik to Jaya ini masuk arep budal. Ngono, Bos. Sik, aja pateni. Cilik noso to. Kita cilik deh. Apa? Cek dulu tak. Oke, jadi berhubung kene bakal bakso, Bos, bakal bakso. Lah. Bakso apa? Bakso apa anu? Jangan. Mie ayam. Gak model yang nesu ya, yang ngalih. Bisa Ah, gitu, ah, gitu. Tak boleh pokoknya tak kan nesu ge. Lah wong kok iso. Wong kene wong tuwa lho dikamnya. Cah itu cah cilik-cilik bocil-bocil kok ngono. Ah, gak. Lah, kirimi tak sikat tenan. siapa itu? Sik. Bos. Elek bakul lek. Anu Bu aku, kasih dikai kuah. Wis kadung kok. Oh, wis kadung. Ojo siji oke, aku aja kuah. Ke nek bakal anu wek. Oh, pentol. Jalme pundi, Pak? Oh, waro. Ki masa sing dekane rene kae? Sampai kiri kopi kan. Wah, sapa jenenge kae? Lali aku. Oh, Mas Ses nggih, Mas Ses. Monggo kendel. Mas lek pentol, Bos. Oh, apa, Mat? Es, Mat. Mboten kuah. Oke. Wis, Mbak, anu. Wis, Bos. Potong-potong demang. Balung anu kene dagingnya ya gelem. Jadi siapa yang enggak anu iki kuah iki? Lha iki anu iki piro ki? Gak iso nggowo to ki aku. Pas. Apa wae bakso? Lho. Iki anu Bu. Kuwi sing mangkok sapa? Berarti iki dua. Ate mau. Di Ampun nek bakal bakso. Anu, dipono. Dipono pirang? Mancing nang ndi to? Iwak lagi dicemplungi kok. Jadi wajib, Bos. Bakso sik lho. Takune. Angger ngedel tuke oh. Mantar ki le to kakak ngewu-ngewu iki. Jika lu kerape. Buat. Dipono anu lho. Apa? Piring. Ya lah Dika. Mau. Ya makan anu. Wis go ya. Kalau mana wong gantengnya mesti piring juga. Kowe tamu. Ya ora iso. Lah kok aku nih. Nek tamu tetep. Lho, Ora mbok iso. elek oh. Rek, tak omong. Ya mau. Nih. Ini to lunggu. Iya Kene lungguh masane piye to? Iki apa? Ya
ketika mimpimu. Ayo Kingko bar ki mancing. Kalau mancing dia taruh biar aku Kingko. Mancingi bengi-benginan menak. Aku biar. Mantap kadal Kingko kok biar terus. Kita bagi kita keto. Ya cowablek ya. Apa? Jadi bandut. Aku biar ini kene wis bengi aku bendino. Amane mancing iki kan loro. Ya. Mancing awe, Ya. aku beli biar teh. Yo, Kok muncul. jet jeno Bu. Aku langsung ke aku 10. Aku jutu lagi. Jet mesti. Aku nggih 10 berarti 20. Pas. Iki lho ki melok komen ki, melok komen ki aku ning mbok apa tapi melok komen ki. Ora tau ora iso ke aku. Lah nanti pan pesen. Belakang toh. Belakang kan bar lab karo nganu. Apa? Bar keplok apa karo iki Nineng. Oh, ning cemplok. Ya. Nanti pas panas-panas semur toh. Hmm. Nah, aku nggih akun. Belakang family gambare belakang. Ning bis kayak gini. Kowe melok komen. Dut, dasar situ toh. Tak wani pacar mulai kidase gosok kabeh aku sekatan gitu. Bajingan ki. Nah, guys. Harus gocor. Wis kok. Wis, Mbak. Ya apa to? Padahal ki lawan. Aku pengen mancing Nggo. Aku mbok turuti pura Nggo. biar tak turuti nek mancing tak turuti. Iki. Iya gelon arep dibacok. Nek biar ki Enggak, awake. Nggo nyilih pancinge sitok. Starlet karo Amber. Ora enek anu pancinge. Ane model krikit tikus kok. Nyilih anu. Lah minta dipangan bakso nih. Apa nyerah apa? Kamera. Nyilih pancing aku tenan. Angkar mancing pengen mancing. Pengen delok iwake sak. Iwak pengen gede. Nah, betul dah. Sing ciri iwakmu Lah nyapa to kowe nyapa to? Nah, kono kan gak hukum paha. Lah apa pun bembentune paham Cel? Tak dulang apa piye to? Tinggal awake dhewe rasa. Mereka mulai bareng aku. hanya apa to rumah sakit sesuk pra kerja apa piye kok. Wong iki iso kerja. Saya dipikir saiki. Mau kok sesuk mbene mbok pikir. Saiki mbok pikir stres to kowe. Mikir mau ini mikirnya saiki ya saiki sesuk ya sesuk. Aku pengen cirimu sing wae didiak mini-mini iki. Ora mangan Pak Wira mangan. Aku mangan obat tak pakani. Wican. Ndek mau delok to kontene wi. Tepakane Ning vlog. Wis tak pakani lumut deh Mang, tak golek lumut. Kowe mancing dina kira jeten nek lemani, Pak. perlu mau cak kresek abang kae tek panen kali wingi. Ora kelemahan nek dina iki. Nek sesuk mbuh, Sesuk mbok. ndek sesuk. Kayu aku bar ki mulai bos. Ngene kerja motor. Mulai ini bareng aku karuan mesusan ku bareng. Enggak lagi teko duk to. Jangan ini basin ning kene. Enggak gelem nakoki blas. Ora. Ogah. Terus apa nyelah motor to? Bener. Ning dijal. Lejar aku takok ya. Langsung gak tekan nesu. Nesu to kok. Ada ra kok kok. Apa sih ra nesu? Lah aku tak jerak ya. Masih tamu nih. Gimana? Nah, Tiga ora rene. Ora ngerti ngidul ya aku gak rene. Tenan. ngidul. Kami asli piye? Apa? Nek mending ngidul. Oh, alah nek muni ngidul ya. Gak rene aku. Coba merempeng lah kok malah gak kelemu. Kalau malah oleh balungan kalau Apa mah? Terakhir aku rene iki. omong Kamu am. ya. Iya. Ya. Oh, iya. Jadi ini terakhir loh. Sekarang juga. Aja muni ngono Kalau Cel. kalau muni ngono kuwi lho. Terakhir ki sesuk ki enek dino. Kuwi jenenge Lah terakhir yo kingko to. Lah sampe nek rene nek ora oleh. ngomong kuwi dhewe. Terakhir gak oleh. Lah nyapa ora oleh. Loh. Oh. Sampai serang lagi. Ngomong bapak dia. Jare sapa kok? Omong kuwi adalah doa. Jare sapa? Takok sapa?
Jadi cemplok. Kok mau wong. Anu nek rene enggak gono pindah. Wes. Ayo nganu ae. Lep. Ya, tak turutin nek pengen njaluk ngono kuwi. Tak jan. Tak turuti. Njaluk mancing. Aja aja, kowe mancing malah giyepuk kuwi. Kok. Lah dina iki wis tak pakani Pak Meng. Iya. Mungkin ra gelem. Lho, wingi jam piro anumu? Ndang, kita Nah, terus. Wong ora ngerti bojone iki mbok jare. Piye? Oh, sama ayo. Ngomong aja pokoknya. Jam enggak dhewe lah. Jadi lab. Mau bojo ora duwe duit kok. Yo, Ora duwe duit ngetek. Dem ini ada masuk ayo. Wekat to mantu kok garangan kok ngono kok. Garangan iki kapuk. Nah rupane apik ngono. Ora mana Lho, malah tak. Nah kan bro, terima kasih Mas John, sehat selalu berkah. amin. Ben rene mesti disugoi. Lho, pokoknya namu rene nek rumahan oleh mulih. Aku sampean rene Pak Bu Mbahku tak jak kabeh serti. Lho. Pokoknya ngono bos. Pokoknya namu rene kok urung sampai mangan mbuh seneng dulurake. ngombe mbuh apa ora oleh mulih. Soalnya kini ben aku ra mbok apa? terne Nuk John. Lah endi to kon ngaterno? Ben ku bocor ya. Ban bocor endi to? Lah ban bocor wong loro kok kon ngeterno. Lah kok kaya Aku biyen arep nganten ae to. aku turun kene tahu Iya, di wani sarapan dia pepek sajen pepek ngene. katok. Kataku cek ning kono lho katok. Wis kakar-karan saiki gambare. Ki sering rene ki, misal dose lesune wis sing digandoli dong nongko, tapi rasa enek sing gerang iki sing dikon brengkon. Tapi saiki mundak lemu ya, Bu. Malah gede. Oh, cepet gede we. Wis sunat burung to? Lah mek balik-balik sana. Kok orang ro nek sunat aku. Udah pas. Jadi nggak ceritanya kocal. Wonge njipuk motor, soalnya kemarin motornya bocor terus takon go motor Dika, lah motor Dika iki diterok kocal. Mesti anggere iki mesti bengi. Rene iki takon esuk Nek apa-apa. bengi ki hawane sejuk. Iya sejuk tapi belum mulai. Wong dipikir mulai barang aja dipikir sejuke. Lah engko nek misal mulai engko kudu bareng aku. Megah kok. Loh. Ora wedi kok piye. Kuwi bareng aku blonjo. Engko bareng aku musisan. Lah kok ya pas to engko. Make wong yo ning pasar. Make kan pasar terus to ben esuk wisan. Pasar terus. Juga sapa digepok ya. Oh. Ndek kinan jam 4 tadi. Iya, Senen ya aku. ya krinan wae. Kapan ndedingi ya? Heeh. Ndek kinane. Pendedengi krinan. Lah kok aku teko kono kok eneng no. Tapi terapakmu terusan. Aku Iya. sesuk ene ndek ngene ne. Pas Ndek ngene ne tangi jam 4. Aku lagi mulai tak gugah. Keringan kae ndi ndek iki. pendedengi ya. Nah ya. Telung dino iki to. Nek se bal-balan ke. Nah, gurine bal-balan tanggal 19. Kaya krinan. Mergo pas Ora. bal-balan to. Wi Bal-balan ora. lejan ta mau ngene kok. Apa krinan? Lah kocal wis anu kocal wi jam pira lho di WA wonge metu no. Tapi wi pas metu. Paling mulai esuk kuwi lho. Kowe mulai esuk. Tapi ya tak bola. Pak ngomong to. Heeh. Terus sih yo jam 3 kurang nek aku lho. Nggak dulu jam 3 pas kayak aku marani kok pawon gak enek wis. Ana budal. Heeh. Ya wis tak lanjut gak bola. Mergo sing ngeterno mergo pakmu. Apa kingke krinan ngono. Jarene apa terus makane diterno. Ora engko mulai bareng aku ya. Gak. Kalah kok ora terus to.
Sesuk kerja aku. Kerja sesuk dipikir sesuk rasa dipikir saiki. Balik nih. Oh, sing kari to. Iya balik. Cek tutup Ya apa? Hah? Ana wonge wis takon ning kono mok, takon Mbah Mono. Jarane uang. Wis tak omong itu cik ya ini ya. Oke bos, jadi ngono ya, bos absen ku hari ini. Baik, terima kasih untuk Salam sehat, salam kompak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.